ngono luwe cetok. Ratu kok mengleng iki lho. Ora ono ratu kok ngene iki ra ono. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantri mane Bagong karo Petro. Kowe tak kandhake bapak kowe werku jare kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak. Pandhawa ra iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Terus Dewa ditundung Dara Werkudara. Kok darahmu Dewa ditundung Dara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, darahku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Joji mati. Pancen bapak wa resu aku kok ora. Ora dak dia itu. Liyane, liyane, liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak opo? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki wis batur-batur kok drangap-drangap. Ucapmu nang kedaton negara ing Kamarta. Werku Dara ki apa kaya ngomong kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau nang ngene. Tru? Hm. Padha loro mungsuh saiki lho. Iya. Kowe njagani Werku Dara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine dulu. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projo Ndoroko. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tro, percuma wae dhewe padu karo wong lere iki. Garpe. Mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada terus doya ya Treyo yo bekakang nendang yo yo. Malah gawe kaget sak pengering koko Rabu iki sowan ngabyantara ana kawan Petruk lawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ora wigati apa ana kawan padha sowan. Ya panjen suwane becik baru kakangku kudu mung wibawa laksana. Nah yen suwane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe gegel dielingake yen to iki nek kedaton. Iya iya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Yo wis ora kurang prayoga. Ana kawan Petruk padha rajo sak praptanira ana kawan. Nuname pasang Kalimantabe tinedene ing lodeni dumawing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat kangge kula mujiaton sok madhusa sanata kula nyuwun mangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun mangapunten yaya Petruk ora dadi napa wilujeng sawang kula bekti kula kunju yaya Petruk ndak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan prayoga nggon mulunggu sampun mboten kirang prayogi pono kawan Bagong padha larjo sak pratamu pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala inggih Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan Sinuwun nika kula pepe teng beteng. Beteng kok umepe kelambi. Ngeteno panas kono terus. Iya. Wilujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Bapak kawan Petruk padha rajo sapratamu. Sinuwun mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjo. Iya, pangestu tampanana. Nunggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Pono kawan Bagong padha rajo sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa.
mau gue tak kandani enggak ratu ini di rumahmu kerdaton itu bakto pokromo nganggu pernatan ora sapi naik dewi gue soan ratu tanpa nganggu kelambi mongko tanpa nyembah tanpa dodok anggap apa gue ini dati patuladani kalau kamu lho nadian kemi derajatik batur ini gue ini batur yang kono pandowo gue ini kono kaman yang kono pandowo kamu lho ini udah nulat kalau cak-cakan yang kono kaman ora sapi namu dewi ini ngapa tadi kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki wae. Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang ki muleng lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong. Hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to? Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki ngandani Toto Kromo, Toto Kramane, abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Gatuloyo. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengen nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Gatuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Truk. Ngono kuwi kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sang ngandhani wong bapak kowe ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Teh. Putra Padurarjo sapraptamu. Lujeng den peti kula kunjung. Ya, Bagong. Dalam Darjo sapraptamu. Pangandhanipun Ndara Werkudara pilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Padurarjo. Pangandhanipun Ndara Janaka pilujeng bekti kula ngidin. Ya, Petro Bagong. Nun. Darjo sapraptamu. Pilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Ngatasi Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Nomor kursi kula. Padake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo kok ora buka singgihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Sadar ini pun kemarin ngaturakan tebah Siti Sekol bingung teling ron klopo apa nanti ambo beli wonten lepat gue lagi gue mau jatuh sempat gue sang ngopo iya betul ora dadi ngopo matur sembahun dungkak ongkok kali gue namo badi cao suni nyosin pun samun wonten setunggah contron ini bapak loro bapakmu nandang rugo nge pun boten purun menyak saking keturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kecap kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya ngono to Le aku iki penemune dhewe iya iya soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia lho mergane pekarahane bapak gede kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan nek ndasmu diklune lak pecele kene kon
anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur, bapak niku sakit. Kalau kula sebutan kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana iku winasis sing wong pinter kula kan ndampeni karo bapak niku ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ngale gareng kali bapak niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong, nuding enten iki terus ngendika. Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sodo. Bareng ngoten niku ngletak mleh. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang. Aku tuh TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo CD apa? CD player. VCD kok CD. Senen ilekmu kowe kok. Profesor di kaset di kaset TV. Heeh, apa CD? Heeh. Ape terus wah tanggungnya teli film silat mulane besah ning omah kowe ndek sing Cina wos ajar ora ngoten niku sinuwun mula tumuli kula sowan kersane Gusti Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedianipun Petro dinten iki sak bibaring masyarakat ndoro kula pun to dewa werku ndoro janaka nek kula sedewa kula dhereken rawuh ten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus yang jimat lima soto nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa to sababipun kula matur mekaten hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kok mawon boten tedhak teng Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nrangsa penggalihku bareng midanget yang to bapakmu nandang rugo nggih lha yo bendina yo nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ra ora tau gendhe wingi jek pas kira ana aku lho Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangeten kok, Gong. Lho sini, Pak. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak antri rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Sebabe napa? Muru gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Daturaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok ora siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Boten nonton Petro tak ketak sirahmu kok kaget aku ya ngapunten ayo kaget kula iki yo kok dadi terus dhewe boten nonton iki pripun Gong eh
terus dewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Heh? Ora ana ning pasewakan. Lho. Nang endi? Iki lagi arep tak rembug, Le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karangkajempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing numbung bendaramu Sedewa apa bendaramu Jodipati Ndarakudara? Iya Petro, sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamu kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Amarta. Yang pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk. Tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werakudara. Tumuli bendaramu Werakudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara ing Amarta. Mergo Sedewa ngukuhi pustaka jamus lima sada aja nganti lunga saka negara Amarta Petro. Ngoten to? Iya Petro. Ngapain itu? Menengok Mundur ya aku nesu mbak ini kedupak cangkemu. Nuwun sewu Gus. Nuwun sewu Ndara Werakudara. Petro piye? Leres sampeyan nuntung Ndara Sedewa? Iya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut to? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko jareng para sepuh. Yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng marang Kajempel jangkep 5 cacahe. Apa itu rak masalahe? Waduh. Tak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Eh ra omongi, heeh. Ndara Werakudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka jamus 5 sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werakudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalah kowe nesu? Kayu iki mau. Iki mau. Ora ono kita ora ono sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werakudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mm-hmm. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka jamu 5 sada. Heeh. Mm-hmm. Ndara Werakudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditunjuk mergane wani karo Sinuwun Ndara Werakudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karangkajempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku iki mumet gogong anakku kok goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku iki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werakudara. Masalahe Ndara Werakudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ping, rasa suluk, rasa suluk.
kula barang ora. Mengke ta greget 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 ora. Maksudmu piye, Wer? Adikmu dhewe tunduke maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pusaka jamus 5 to. Pusaka jamus 5 soto. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik loro, gedhe tekane mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Sedewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Karo Kudara. Kok ngeki aku? Sirahmu nutupi kok. Ha ngono luwih cetok. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho. Yo. Ha? Aku sing ora trimo. Tan trimane Bagong karo Petro. Kowe tak kandhake bapak kowe werku jare kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak. Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Pancen bapak wae nesu karo aku kok moro. Ora dak wedi, Tre. Liyane, liyane, liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Hei, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki wis batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu nang kedaton negara Ngamarta. Warku dorong ki apa kaya ngomong kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau nang-nange. Tru? Hm. Padha loro mungsuhe saiki to. Iya. Kowe njagani Warku Dora, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane Projo Ndoroko. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tro, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada terus doya ya tre yo yo bekakang nek ndang yo yo ora apa-apa yo, yo. Manus manik jajalan suratane bau nae iblis anak ratu e diancam karo batur batur e ada ngopo e batur Jano kok tingak tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak kok ora. Teko lampanipun kados mekaten kok ora bu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi Para Kudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi dardah antarané Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong. Thank you.
wong aku ya ora ngerti. Aku ade kok klebat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine sinuwun Ndarawati iki biasane nek tinggane ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Dadi aning Ndarawati iki kereta Kyai. Jolo-jolo. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Heh, iki lho, Pak Tibak ban iki lho. Heeh. Turute. Yo. Ngajati lho, Gong. Udu Pak Tri. Udu, udu. Wong gawa boto. Lah mesti yo yo. Wah, wis. Ning mesti ketok ora adol terus aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Ah piye-piye, Gong? Sing terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tri? Dilek ana sik. Apa Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabejiane Nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap atur istiwa mau luwih. Ya kok sik pustaka jaman Sumasada digawane Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ke taman pekebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbali bapak. Bojo ngewangi makmu cilik, opo-opo kelakon gantuk tak tundung. Aku rasa tak tundung, aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dik? Pamamu sedewa pancen luput, kosek. Nek didelok tata lahir pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karuan luput. Loh, dasarmu apa urung karuan luput? Dasare Majlis Dewa kuwi nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing didaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep nggunakake permana jati iki ning Majlis Dewa. Mula Majlis Dewa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Limasada digawa ning negara Ndarawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Majlis Dewa nggone gondeli pustaka Jamus Limasada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Majlis Dewa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Majlis Dewa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik, ya nek Ndarawati ke taman pegeblok tenan, nek ora. Ayo, pustaka Jamus Limasada wis kebacut digawa sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ketaman geblok gedhe-gedhene ana panyokra bawane Majlis Dewa. Yen Nata Ndarawati iki dudu Nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu Nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Majlis Dewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Limasada diasta dening Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kilangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe citrakaning Pandhawa gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Ku senengane ya grusah-grusuh. Anggrene surus minggat, anggrene su minggat. Boyo mikir, Majlis Dewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake okol, ning ora tau gunake akal. Ning Majlis Dewa kae gunake akal, ora tau gunake okol. Okol ki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to.
Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Makde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong Sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 ngundi pustaka Jamus 5 Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe ngundi pustaka Jamus 5 Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 Sada wis diasta dening Ayu Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Ayu Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 Sada. Galuh kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyan yen manding wani gawe lara ning Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bawasesa dina iki. Mriki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kebut ajine. Piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kula watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna. Ngoyak ya ben wong dasare dhek ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sedang dimundi pustaka Jamus 5 Sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro ki tekan ing pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk ana ora nganggo akal. Kae menah sing mburi kae. Ngopo? Ndasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sune iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garuk Kaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari le loro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndek Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Mas. Aku dhewe ya bingung lha kok tak mampir delok limbukan barang. Wis ado ning mlayu ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi ya lagu sing anyar apa? Gembos asmara. Gubuk. Mau tuh gembos lho. Tapi ora nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki ora nggo gembos. Oh. Caedan. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, ciloko iki. Iya Gong, ampo. Neng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana ndoro sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus 5 Sada, mungsuhe ndoro sencaki. Waduh. Mutar ya. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek aja omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus 5 Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik ngono. Bar nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka Jamus 5 Sada ya iso tekan Karang Kadempel,
Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye yo? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Mun bapak-bapak iki awas lho, terus nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban, ngono piye yo? Ora ngerti aja to. Mbah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ayo. Bekti kula kunjuk ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, mumbuk kuarat tuh. Ada siapa? Mengo. Wih, bose. Ngapa ya terus? Amas ini dikongkong dulu perkudoro. Untuk Seno, Petro, Arubago, keplak ono neng dalan. Wani musul, arep moyak Sinuhun Prabu Ndarawati. Waduh, Leliane iki aku rada wani. Anak iki mantan gendro ya ayo. Merkoso awake dhewe. Selamat Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petrus selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Kanten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong lara lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Kan dana berkudara mau nih iya terus sampean saku mah modern aku dana niki mau niki sing dipateni pertama ampun dipateni dana nembing gesinau wih kuno padu kong kuih gitu kadang kalau ya masuk wangga dosa buang sing kuno kuno iya kuih tak kandani aku tekan gini ini ngarin jarwani karo kuih ngabari karo kuih nge kowe digoleki Kakang Roco karo Kakang Torjo. Aduh. Kakang karo Roco Kakang Torjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo si wong Mandura kon goleki kowe. Gatuk Roco Torjo Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten si wong Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Aku kok terus kowe ngarep terus? Iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mulane aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresno karo kowe terus. Nggih, aku ngerti perkara ini saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku iki dadi wong sing luput. Oh. Nah terus ini bae. Kowe nek perang karo Kakang gak kocok wani lah. Ambok mudar nek wani. Hari kau ni kuotot kawat balung mesir, eh. Kulo maju lagi sedirot cuan, gak sila kulo dikucuk. Mudar kulo. Nek Bagong musuh garu kocok wani ura. Bian wani, bian. Saya kibes tua ya sila wani mas. Wani tenang Bagong. Wani ambil garu kocok ki kalah karaku. Zaman kapan? Zaman isi 5 tahun. Ayo cilik kuwi. Ha iso nek iki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kok do golek iki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Gaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatuk Gaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatuk Gaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok mbok ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi mbok mentek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kakang Antarja. Oh, nggih. Tambahkan. Hmm?
Bagong. Ngampet ambekan kok mburi metu. Wis jan pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang nanggo. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Iku namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Bung kocak kaca itu nanti kau semantep giling-giling sang untuk seno titan yang kata rimo gesangi bebasan wiji sejati wiji mulio sak ciptani dati sak sediani ono sigro tingkem kang netro nenun bareng pangwasani dat kamur wedat kata rimah panuning sang untuk seno diling pohon jawoto ical wujudin lura petro langki lura bagong wente nenggi alat denom tojora dan gatut koco. Wes. Woi. Gleleng. Gom, aku wis dadi kok. Wes. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tumuk dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo, ha, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kagak rojong tengok dhuwur. Kagak rojo. Apa kok sadak jeblok bane? Gatur kaca ini omong ora maks, ngono sih dadra. Ora ndoro werku ndoro ora sades kok. Gak aku. Kagak rojo. Gatangi pun kangkang di mana sono sino ono ora ono apa kan. Kurang gede. Hah? Kurang gede. Waduh, aku rekoso tenang terus aku mau nonton coba ya. Wis tau wis dadi kok kurang gede. Dia Sontoso. Gimas Sontoso. Kurang gede sih deh. Gimas Sontoso. Diantepke. Gimas Sontoso. Suarane cetake ora didokke sih. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Ngiro nyun pamunten kamas nyun ngampunten. Kamas-kamas dongo mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarjo. Kakang Antarjo ora usah melu omong. Iya, Mas. Ora usah omong, ora bakal omong di, Mas. Akhire demes, demes wae. Iki engko ana Antarjo karo Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya, Dimas kula ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Roco. Iya, Dimas. Pokoke rekoso banget to, Gong. Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Until bayarmu gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Thank you.
rumah bangga bakut katinyo mawuk kat katinyo mawuk ya omong iro wang wang om buku karpi di masono sino karpi si aki pindah aku tadi koyong ini kanane Dimas iki pindah aku tadi koyong ini kanane gosek aku mau ini atau bisa kalau kakak ngontor so kakak gak lucu gue ditimbali kalau bapak dikongkon kalau si woman buruk aku atau bisa lalu tadi ini gaduh kocok Dimas iki sobo lalu wani ngomim borupo lawan pun gagang iki sobo Dimas Dimas soto siro iki sobo iki kau wani modorupo modoroso kalau pun gagang sih kakang meneng baik yuk tak dadi aku bingung kok nonton joluro no garu kocok luro ini karena pebi mongko nyatanya aku ratau pisah karo kakang garu kocok kakang nonton jo kok ini nonton jo garu kocok ini teko ini mampang gini cedok kulit telik mangin dro jolo ingin membo kadang kuloro yang ngono apa kelaku tak joto si wong telu aduh mati gampang toh ulah kok ming gampang banget Dimas ini kamu si wong loro kayak ini gampang kayak ini cah di doyoning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas juga mau melocot dulu terus orang ada muncul kok Dimas ayo Salim gong ha? Salim gua aku tak ngene iki wae arep ngopo kowe ora Salim wah, oh, orang ku gamelan barang ini ya kecekel ya, bro tapi ada tadi Garut Kocok kok mau Salim orang kaya asik ya aku dari Garut Kocok tadi ganteng banget ya ayo, golek-golek cewek wah, oh, ini namanya harus sampai naik dewe orang wis tinggi ki urung rampung lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kondo karo Pak Di Bolodewo karo bapak kula didandani Bolodewo niki men Werkudara men modar aku dandani Werkudara karo Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku pres aku Bolodewo ora wangun aku Bolodewo wangun aku parsaing jajaran sertani bawono ayo iki noto mandura Prabu Bolodewo sopo sing wani karo noto mandura Prabu Bolodewo maning pitu wasi jolotura nopo krosono weh adalah persis oh aku cocok pecok sing dadi Bolodewo waduh itu dukungan ayo coba kowe coba yo ana iki mangi jadi lara sing dadi bawono sing blas ana bojo jajan iki Prabu Bolodewo lah bablasan tau bolo dewa hah? Bolo dewa gue mau nimpe, bolo dewa wah, ketrucut wih bolo dewa wani pintu asli jauh serai so, serai so aku sing dati bolo dewa kalau bolo dewa ngehin yo bagong bapak berarti aku nek dati warku dolo nek nyeluk samian kontol sih no jadi pokoknya dati bapakku sementara siap neng yo ngenteni dhisik ngonek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani dak malah gleleng dinteni dhisik ngene ana swara wong sumbar-sumbar siwa mandura nesu lah kowe tak dandani lah terus mengke nek siwa mandura nesu kula pripun lho wani gelute padha-padha Baladewa kok waduh masalah iki nek riko nggawa kiai nenggala truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok nek nak te kekuatan lahir batin dadi kowe yo digdaya atur sing ndara Werkudara nesu amen dandani sing dadi Werkudara kula dikai kekuatan yo kekuatane diwek Petruk kok wis entek aku kok ameng-ameng nyawa tresna iki kaya nyatane ngono kok ora apa-apa hei Petruk kandung bolong Bagong kowe menyang ndi wah dalah kowe wani nunggu karo tindai
Gusti Prabu Durawati ojo lakon dosa. Konangan Brata Bonto nang krincong sikilmu. Lha niko, niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Ayo, kowe kedodan ngampet-ampekan, kowe dadi ayo. Aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu mriku, aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njawab mrene, nek diwaneni jak glut-glut ora apa, ora nek kowe kalah. Ketoke perkudurane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi ayang ngene iki ngrekosa ae asem. Ya wis kurang gedhe kong. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe lho, gedhe ning mambu. Mau gedhe ora mambu ra. Ya guys. Kurang gede nih, sidik gas. Gede ke sidik, gede ke sidik. Cengeli roh tuh didinglo ke cengeli. Wes kurang sidik nih wangun, kurang sidik nih wangun. Bolo tiwo kakangku, bolo tiwo kakangku. Kok munggah kong, aku ki menang-menang sok munggah dhewe. Nek kon munggah marah gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mlesupi. Iki diloske lho saiki iki. Heeh, wah, entar ora tanggung jawab iki ya ora apa-apa diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawe kowe iki. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih loh. Kok ajeke angel to. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke iku didepi wong liya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Kudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wong tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, hatenan darani Werkudara sare, Werkudara sare. Wah, setan. Ono sing padha rupa karo aku. Jalwa untap ke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lunga. Lunga. Kowe iki dikon Baladewa sing kok ya manut ta ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Wih, takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-gawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satriya ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke.
wis canda, wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblis e Petruk iki. Weh, wanton bener nek becek. Lah kok dadi sate dibolot dhewe karepe piye? Kok iso dadi bolot dhewe karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mantura Prabu Baladewa. Wah, rasane Petruk ora ganti ujune kreten ora jeblok sewu. Ah, tandangi. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Wah, sopo wing aku nganggo sandangan Werkudara. Wah, aku Werkudara. Wah, Werkudara apa sopo? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati. Bojone piro? Bojoku ana tur. Waduh. Wah, mur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andhengane purwan culukan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Eh, aja ngawur aku Baladewa. Aku wah mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu joto sing kabeh. Sabar. Kok ora bu? Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Naidra Mandura, pun ngakang ing sejati. Sedyake aja percaya. Aja percaya. Pun ngakang ing sejati pun kae kedungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan ngaten mawon, sampeyan ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat dene dalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece ala. Iki Kiai Nenggala. Pura Dewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Kali Raja Majapahit. Mula pun kakang buka pemotongan kayu jati. Jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun kakang iki mandu Ratu Mandura. Lho sami kok ngatri mawon. Kok ora bundur wati lengkah wonten mriku. Sami nyuwun. Pambiyantenipun kok ora bundur wati sepatu saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai kesemarane kono. Nggih. Waduh, Yai iki, Yai kadhae kok kakang. Bisa wah iki teke mermutar sisan ojo mbok bisa Kresna ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng wah jliteng jliteng dekul watos ku kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu njodhi pati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Kok Dara kok larak ngono iki kok ngendi to? Dara? Iya. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo pucuting. Batur ketibar. Ora salin. Cuwak kok poncono kok modar sisan kowe. Wah.
Kresno. Iya. Tolong lindungi aku. Aku dorong njaluk perlindungan ku cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Poncanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi